Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali denganku Mbak Ika di channel YouTube Keluarga Mas Kok Malah Pemesan. Oh nek nginep nggone mboke dhewe rong dina iki kaya wong ape minggat. Aku ki gak tau pemesan nggo apa-apa kuwi. Mergo apa? Ya adoh gah kadang jenenge mbok ya ibuku ki tak gawe ning aku dungan selamat ae aku ngono. Jenenge wong tuwa ning dinggon ki nek didolani putu sing adem ki digawen-gawane wis adat aku ning gak usah bekane nolak rezeki gak iso nggowo, guys. Aku lah iki ya apa ya tak akoni ya urung iso nyenenno wong tuwaku, iso nyenenno maratuwaku. Ya sedongakno rezekine lancar. Guys ya. Wong ki ra roh ekonomine manungsa iki naik turun. Paling penak iki apa guys? Itu gak nganggo sunscreen gak ya? Produk mendung produk piye ngono. Wah, ini tak emarkan negara kawan. Yo, kok malah sunscreen jojo? Sebenarnya aku rencana wis ini. Terus aku dolan-dolan nang tak izini dolan nggon mana. Am nilik anak, am nilik wong tuwa. Bapakku biyen iki kerja ning proyek, guys. Wis spray celoro wingi. Ibuku dodolan pasar. Wis. Gomku sampeyan yang ngono, guys. Tuwalah gomku iso kaya ibuku dodolan. Ben ora gampang pikun. Mergawe. Maksudnya ngono lho, guys. Nandang gawe apa? Ndek kesibukan lho maksudnya. Gomku sampeyan iso duwe iso ngopeni sawah, iso ngopeni apa? Sapi yo guys, tuwane nek ngene iki sek seneng-senenge kerja. Kok Mas Santo bareng kon ngopeni sawah maksud ngopeni. Sek eman-eman tenagane sek pengen mergawe apa sih nom nek wis tuwa ben duwe celengan. Guys. Mas Ali iki kenapa urung tak sunat yo nyeling dhisik guys yo. Nyeling ini apa yo pae. Mulane wong wedok dimanapun iku nyelengi emas, dadi nek butuh didol. Yes. Kaya ali-ali winginane wong jenenge wong lanang iki ora mbeni nomor gawe, ana preine, pengeluarane akeh. Nek didol iki nek emas nek wis umure 5 tahunan iki untung, guys. Investasi emas iku. Kan biyen mula aku investasi emas. Biyen ya tahun duwe gelang tak dol. Ora soal lagi yang duwe konten nyelengi emas ke jaman keprawan wis nyeleng-nyeleng emas butuh apa tak dol. Saiki butuh ya didol jenenge butane anak akeh. Jenenge masalah anakku yo tanggunganku yo tak urus. Kediwangi mbae ngopeni matur nuwun. Bareng bisa nyenengno, seneng reporno mbok. Arek ket kombruyutku biasa dodol guys, wong Jepang ki dagang. Nah cedak pasar. Almarhum mbahku iki ya larane pas lara stroke ae. Terus beliau meninggal. Sampai tuwek ya dadal terus. Gak tau laran. Maris biasa, guys. Ya kesibukannya ya ngarit, iya dodol. Gomku sok ben aku iso dodol kok ibuku, guys. Tuwane ben ibaratnya awake dhewe iki ben yo gak ngrepotno anak sok ben iki. Lane iki ora pengen direpotno. Biasa kerja ngono lho ya. Setidake yo nggo hiburan awake dhewe yo mandiri awake dhewe. Wah, kuase yo. Udah budal masalah udan, guys. Biyen terakhir aku wani, guys, anakku sik cilik. Urung wani. Numpak montor mergo anakku sik cilik. Nek saiki wis gedhe, tak jak metu-metu wis pinter, guys. Aku nek ngendis nang busukan. Ya aku tak tukokno pakan kucing sik, kucingku nek kaliren piye.
Nek pitik ngono gampang. Pokoknya nek aku ning Jepang ki WA tante Dini aku mulai. Biasanya ki Pak iki anguk-anguk guys wong tuwa. Anguk-anguk. Hiburan gune dulure kene kadang kaya ambek anguk omah kene. Kenapa duwe serpe ki yo kuwi nek aku lunga-lunga nang Blora iki ra mungkin mulai coklik. Yo protol sikile apa nek ngarani koklok wong kene. Mergo adoh Jepang iku, guys. Kaya Jepang Rembang yo, jarake kene. Kapuan lho yo adoh. 25 kilo. Sis, aku tak beli pakan kucing sik, engko pamitan karo makne ya, guys. Oke. Sik, guys, tak tukokno. Aku tak ayem. Wis tak tukokno panganan. Guys. Asine yo Mas Santo pe mulah ae ben aku sing rono dhewe. Wis ini gombal, guys, gombal kabeh. Pamitan sik guys karo Mae. Ambil nili masalah kenane loro mboten tak tiliki Mak sesasi Mak. Nggih, pamitan Tante Deni ya. Iya, pun matur nuwun. Nggih. Nggih. Lha nek tengah wengi aku gak iso ndelok lho aku. Nek tengah wengi ujine dongano. Ya bener nek awan aku tak dolan Pak Minggu, keterake Minggu apa ora? Minggu iki ya. Tanggal 15. Iki tanggal piro? Iya, lah jamane Rizky Kayu bengi lho tengah wengi. Oh, baik. Lah iya. Aku ngecuk noneh kok. Lah nganu Kemo kepampasan perut iku sambung lho Pak wesan Pak. Iku mas metang wadone karo wadone aku. Aku kok ora roh lah nganu iki. Yo sing maem ora menah. Kok pate. Aku budal malah kecelik tekan sambung pemirsa. Wis tak kandhani gak usah dolan aku tak dolan. Malah ibuku nganu guys. Apa namanya kuwi? Malah Reni. Ya wis tak ngecup sego ya tak karo nganu ya spene dolar ini ndak ya tak penging ya wis ya wis anu ku ning ndi yo cowekku sijine ning ndi iki ceritane ku wis toto-toto karo kopi dolan guys nganu ki moto tak tuku jenenge apa jenenge anake adikku yang di rumah sakit guys di inane yo adoh tolah juga aku gak rono guys piye ya pemirsa daerah kono lo ngasem Bojonegoro guys posisi Jojo lagi mulai ke rumah sakit gantian nah aku juga wani guys rono ku yo anakku karo sapa mau pamitan karo Mak karo Tante Deni ya. Wis tak kandhane ae nang Jepang ae mau ayo. Rene ae. Ya aku mau rencana yo gak masak wong aku dolan. Ya aku yo gak bonjone pasar guys yo sok onone. Yang piye lah guys. Aku mau rong glintir pemirsa yo. Dadi ya kadang nyambel tok wis beres. Wis. Aku tak nyambel lah ae goreng tok. Mari aduh ki mumpung terang dik mang aku ceritane iku malah kepapasan ratan karo bapakku guys tak tutup dulu aku lempok urung mangan tak masak dhisik tapi aku tak cas sisik mau aku ora sempat tak konten dong HP ku nang tas guys piye mau HP nang tas wis nggawa tas nggo marik-marik sembarang kali gombal bareng memang gombal guys nggo grendeng iki apa kualan aku
Wis ya, tetap semangat. Mohon maaf jika tidak berkenan. Gimana ceritanya main ke Jepun malah bapakku sih main Rene Mari apa. Wingi gak sempat iso nini Jojo guys nang rumah sakit. Wong yang duwe keperluan dewe-dewe ya kerja duwe kebutuhan dewe-dewe ya. Terus semangat, mohon maaf jika ada turut tidak berkenan. Terus semangat, aja dari kamu satu keluarga berkepem. Nak anak lalu ambilkan sebelah sengakit. Terus semangat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.